gimmick kan. Nemu. Ayo Mas Epan. Ayo Mas Mul. Kerja Mas kerja, kat mau. Terus nadanya seberapa? Nemu kowe rasa ati-ati pasati ambyar-ambyare pacar sing tak tresnani ninggal aku golek liyane. Loh gantikan aku Mas, ganti lagu mau kok nangis? Sing nangis iki nyapa kowe gerang nangis. Nyapa to Mas? Lagunya apa liyane nemu? Walah kowe tanggung jawab. Mas Bambang. Tanggung jawab lo kan nangis lo kan. Gak ngapa-ngapa nih. Nyawang raiku paling. Nyawang raimu Mas. Nemu. Dek ora disangoni kok. Aja aku dhewe men iki nek. Ya, wis ngatur kepenak. Sangoni Mas, sangoni. Mah mundi yo. Ayah lho, ayah. Ya sangoni ya. ya. Ya sangu ya. Ya. Ya sangu ya. Raketang selawe. Ya kan. Iki mbok menawa nganten pengen mundut Oh lagu. ya, Mbak Manten ada permintaan lagu apa? Mungkin mau naik ke atas monggo. Biar bisa didokumentasi dari GT. Ada permintaan lagu GT apa? Ayo nanti pas aku pulang getun. Pak Jen. Dalah ibu, dalah nganten monggo minggah pepanggungan go. Damel dokumentasi nggih. Mangga. Live streaming kan? Live streamingnya pundi? GT tetap, GT Blora. Ayo monggo. Mbak Jessica, Mas Alungga beserta Bapak, monggo Bapak Yen. Ya disepati ya, mantene minggah panggungan. Bapak Yen Nuri, dalah Ibu Diartini waktu minggah, dalah pinanganten Sarimbit. Monggo Bapak Yen, dalah Ibu, dalah nganten keluarga besar. Monggo Mbak Jess, Mbak Yes, Mas Alungga. Nah, sing sayang, sing rukun dua lolo. Sekas nyantosani Satya Putya Pangakase Terangkara. Monggo radi nengah mriki, Pak. Monggo radi mriki. Monggo Pak Yen. Mriki nengah. Ya, pas. Ya, mengke tengah mriki.
Alampun to mengke lek diatur jam santai mawon. Baris yang rapi ya, baris yang rapi. Siap. Gerak. Pimpinan saya ambil alih, semua masuk dalam basiran. Barisan. Siap. Gerak. Siap gerak, Bu. Siap gerak. Siap. Gerak. Kok ngelek gerak apa dilek? Masa ora krungu? Setengah lencang kanan ngono. Oh, ya. Kok ngelek gerak? Setengah lancang kanan. Lencang. Beda. Setengah lencang kanan, gerak. Lencang lho, Mas. Kowe kok ngrogo gandosku. Sigar brak ya. Sigar brak. Siap gerak. Jare sigar brak. Ya. Siap gerak. Ayo gendang ngetone dompetnya gerak. Waduh. Waduh. Oh amplop. Waduh. Mboten. Endi pra? Alah, kari. Mas beto. Rasa munggah. Tamu. Kowe sinden po rampok jane. Begal. Iso wis pun mboten usah. Niki namung guyonan lek tenanan nggih mboten napa-napa. Caidan. Yo. Niki nyuwun pangapunten nggih Pak. Amargi wau mboten saged hadir enjing wau. Amargi nggih wau tasih tenggene rumah sakit nika wau. Ning nggih alhamdulillah niki pun radi napa? Radi legrek, Pak. Radi mantun tapi nggih bar niki teng rumah sakit malih. Napa? Bayarane nggih penuh. Syukur. Lah kula penuh lho Pak, kula gobyos lho. Anu. Ganti pindho lho kula Pak. Niki lho klambine ngene tok ya gagahe slawe to. Mboten usah penuh mboten napa-napa. Lah terus? Ikhlas. Lah aku wongmu iki Pasrah aku wisan. Mending dina iki rasa bayaran kabeh ya. Hah? polsek celak pundi mriki? Napa? Apa tunai sedaya? Derek kula. Syukur. Aku wis anak jenenge Bambang Balowo. Lunas. Kowe jongos oleh 20.000. Pak, kula mboten dipotong lho, klambi kula pun teles keloro lho, Pak. Blangkon nggih salin kok. Delan keringetan ki lho Le. Tapi kan nyetas teko. Pak kula pun ganang lho Pak sak saltone wae. Lah kula wis entek kuaplok pira mau wisan. Wabyo pun mengke pikir kari mawon masalah budget sakniki teng mriki seneng-seneng riyen. Iki Mas Manten kalian Mbak Manten kalian jenengan sakeluarga Pak Zainuri mungkin wonten sing badhe minggah malih napa adike jenengan apa? Hah, adike. Sampun apa badhe foto bareng-bareng? Ngene lho Pak maksudnya. Nah, Coro Mbak. ya bocah iki kok manten adur. Mbak permisi agak ke sana ngono lho bos. Iya, Mbak permisi agak. Nah, Ibu. Melebar kita. HP-ne disade? Oh, Disade piye to Mas? Digadekne ae. monggo dipun foto nggih GT. Itu ada kameranya itu. Pak, mengke lek mboten kiat lambaikan tangan aja nggih. Kamera ada 3 nggih. Ada 3 lambaikan tangan. Aku mau ngangkat bendera putih loh Mas. Apa? Oh mau naik? Ya sini. Ya karo Pak D ini. Lah nyawang Kayak apa? bebas. Sini. Pak D wis vaksin nak. Ini sayang. Alhamdulillah. Apa? Anu. Oh alah, pengen foto arun ikan ya nan. Malih Pak D, kira Pak D. Cilik Pak D. Ya. Nyawang ke lo, ndok, Sing apik to Mas? Wah. Hahe. Oke. Mas Bambang rame lah. Gak, was burek. Sudah? Mungkin ada permintaan lagu nopo? Mbak Manten, Mas Manten, Ibu Zainuri, kalian Bapak Zainuri. Barang siapa nanti mau nyanyikan nama. dapat HP. Persembahkan buat panjenengan HP ini.
Karena ini Mas, bukan tertekan gitu loh. Wah, iya tau modelmu. lagune. Ben dibantu harus sinden-sinden ya. Ya, de cah loro ngadeg bareng. Ya, sampean kok ndampingi tok. Sing nyanyi kok ben mereka berdua, oke? Kalau artis ta? Urung, kok kalau artisnya jam 5 kan ya. Dan nyapa kabar maghrib ae pisan. Kancane kok ya cek neh, ayo. Nemen Mas. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Semarem ya Mas ya. Marem banget. Apa Mak? Apa Mak? Apa Pak? Repot mau to Pak, Nama? kok sungkan lho. Nama Pak? Asolole. Lagune apa? Oh, alo Oh, lo. alolo sayang. Alo lo ba wong mati ra iso obah. Yen obah ngeten. Bapaknya mau njaluk asolole to. Tapi bareng sing pripun Pak niku? Alo lo. Yang alolo. Kamu sak Yo yang asolole. yo wis mergo saking kangene karo sampean lho, Nok. Apa? Ngopi mase. Kok ngopi mase, Bu? Ngopi mase domongi ngopi mase malah kopi paste. Komputer kuwi. Komputer iki. Ngopi mase. Duit sampean. Oh, yang uti. Oke. Ngopi mase kalian alololo kita dahulukan alololo dulu. Habis ini Eyang Putri nggih. Garek sitok lho. Tuh. Apa? Lagunya tadi dari Mbah Yonnya tadi ngopi mase. Kowe ora kuat nggo dhuwit ngene iki. Tak gawane ya. Tapi minggu panggah totalan lho Mas. Terus tak hitung lho iki mau. Piro iki mau? 2 juta ngopo. Dhewe. Nggowo ra padha. Sing karan ndek mau. Besok ngliwat. Besok ngliwat. Lagunya apa? Mana kok miskin? Kopi Mase ternyata belum garap. Apa? Jogja Istimewa. Oke. Aku siji. Bu, kopi susunya diganti Jogja Istimewa ya. Bauti. Bauti itu putih Bauti. Bauti Bo, pun. Bauti nyuwun lagu napa, Mbah? Ngopi Mase dereng saged digantos napa? Anu warungnya tutup, Bu. Mbak Bauti kersa minggah mengko Mbak Bauti? Tak kasih tahu ya. Oh, mboten. Itu Oh, nggih. Kemarin Mbak Niken Salindri bangun tidur habis subuh itu nyetel TV Mbak. Apa malam itu? Wow, bangun tidur nyetelnya Niken, mau tidur nyetelnya Niken, nggonku patroli truk isine. Pun kula jenengan beto wangsul mawon. Ya. Nggih, lho Pak, pun mandap. Oh nggih, matur nembah nuwun. Nggih, siap. Ah, Pak repot mawon kene. Oh. Terima kasih. Matur nuwun. Ibu Mas. Heeh, ya. Yes. Ya, Model. Bauti dipun liruni nggih. Jogja. Jogja Istimewa nggih Bauti nggih. Kersa nggih Bauti. Minta dari cucunya tadi. Nggih, wau sing nyuwun lho Jogja Pak. napa-napa, Mbah Huti? Mau Mbah Huti napa? ngomong lek sing njaluk putune ngomong. Wis omong aja putune sing. Anu sing nyuwun wayahe jenengan lho Mbah Huti. Ya Jogja Mbah Huti ya. Iya. Oke, Jogja Istimewa sampun ibu-ibunya semangatnya luar biasa. Nah, iki seono waktu mungkin kita kurang 2 lagu lagi. Dalam bude. Dumes. Oke. Dumes. Mbaknya mau nyanyi di atas? Yo, kalau mau nyanyi silakan. Taman Juruk. Oke. Oh, nyanyi ya, oke. Dumes ya. Mbak Niken, Dumes. nah, Mbak Niken wis pokok diem ae. Wes, lek perlu tak jegone dingklek wes. Ya, yes. Ini, duduk gerak, wes. Loh, linggo malah menek. Ini aku lagi geblak rumah sakit nah kowe engko. Ini, wes, wes. Nah kalau tengah-tengah sayang,
Bareng. Ah. Sunat popir masa. Ya dumes ya. Oke, Mayangkara. Jan koyo bos ya ngene iki. Pau enak ya, Bu. Baik. Ya, Taman Juruk. Oke. Ini Pak Soleh, lagu yang terakhir. Belum. Duduk. Duduk. Duduk, Nak. Aduh. Ini sayang, jangan gendang biasa. Warek. Ngapunten Duk niki kan kula kan nganu lenggah soalnya rada dredeg semployongan niku wae. Nggih. Sapa ngongkon medun? Lancang. Ayo sini Nak, ayo. Nyanyi. Wes duduk kene wes kapan ini duduk. Kene, wes. Kowe kaya rumah sakit ning tahanan rumah sakit jiwa. Oh dadi siwa. Nggih, niki nggih seminten edan iki. Pas gitu. Nggih. Nyapa to nyapa. Jaga goyang. Ya. Iki lagu terakhir ya, Nok. Iki tak pamitan sik, mungkin lagu terakhir apa? Kisinan, ya kisinan ya wis. Nggih. Sing tinggi goyang apik? Goyang dombret. Apa? Wah. Mbok Dedia ungkat. Pak Leh. Kok Bambang Silet ya? Kok Bambang Silet barang? Bambang Silet. Ya iya kok Bambang Silet to. Masa aku silet. Ya, iki tak nyuwun pamit ya. Mergo waktune dalem. Ya wes serang lagu. Olah kok mbok nyang to yu. Oke, 2 lagu ya. Sik kita lise sik. Sing arep dinyanyi bar iki apa? Bambang Silet. Besok nyetel YouTube, Wes ngene, hum. Wes. Oke ya wes. Engko sitok jenengan Budia, Mambang Silet ya. Mambu silet lha. Anu saya mambang. Rara iso, Mamba. Bambang Silet mboten saged. Sia-sia. Percuma. Sia-sia. Dirimu mengharap cinta dariku. Betul. Oke, matur nuwun. Ini Mbak Niken, aku tak pamitan sik, sampean Iya. tetep dek kene, gak usah Terus? nyanyi. Sing nyanyi ben iki panyunanipun Pak Yen, kuwi mau Tantri Bolo. Tantri Bolo. Pokok kuwi lah. Yo, sago ya Cah ya. Tak pamitan dhisik. Nggih. Bapak Ibu ingkang kula hormati, menika sampun wancinipun campur sari Mayangkara nyuwun pamit wonten ngarsa panjenengan, ngaturaken gunging panuwun dumateng Bapak Yenuri dalah Ibu Diartini ingkang dinten menika sampun nimbali kanca-kanca Mayangkara. Mugi-mugi panjenengan tansah pinaringan yuswa panjang, rejeki ingkang kathah barokah. Amin. Kagem temanten sarimbit nggih menika Mas Alungga kalian Mbak sinten mau Mbak Yo Jessica.
Mbak Yesika mugi dados temanten ingkang sakinah mawaddah warahmah, enggal binaringan putra putri ingkang soleh ugi solehah. Matur nuwun kagem GT Audio wonten Nirmala Out Production. Matur nembah nuwun dari Purwodadi ugi laris manis lekting rejing. Matur nembah nuwun. Mbok bilih wonten kalapatan Ibu Bapak nyun pangapunten anggen kula sak kanca Gojek kirang anuju prana wonten penggalih panjenengan, mugi-mugi saged pinanggih malih wonten ing sanes wekdal. Mas Chandra matur nuwun nggih. Nggih, salam kagem Bapak, ngapunten nek enten lepate nggih. Wabillahi wonten kalpatan agung samudra pangsami. Akhirul kalam, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. All artis, yuk pamuntenipun Ibu Bapak Yenuri.